Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan asmanipun kawula Nikita Salsabila Putri. Saking kelas doso MPLB kalih nomor absen kalih doso sekawan. Ing mriki kawula badhe nyariosaken bab jajanan tradisional ingkang asmanipun bongko roti. Mugi remen nalika mirsani. Bongko roti punika kalebet jajanan tradisional saking wewengkon Pantura Jawa Tengah kadosta Kudus, Pati, saha saketeripun. Wonten ing sawetawis daerah sanes, bongko roti punika dimangertosi kaliyan asma ingkang béda utawi gadhah versi ingkang meh sami. Tuladhanipun wonten ing wewengkon Lamongan saha Gresik ugi wonten jajanan ingkang dipunsebat bongko kopyor. Wonten ugi ingkang nyebat roti kukus bungkus godhong. Gumantung saking kreasinipun tiyang saben-saben daerah. Bongko roti punika damel saking roti tawar ingkang dipun campur kaliyan santen, gula, saha uyah sakedhik. Lajeng dipun bungkus kaliyan godhong gedhang lan dipun kukus. Sanajan wonten variasi ingkang nambahaken gedhang utawi tape, versi tanpa woh punika tetep dipun remeni. Jajanan punika biasanipun dipun sediakaken kanthi ukuran alit. Trep kangge cemilan esuk utawi sonten. Ambune godhong gedhang sesampunipun dipun kukus dadosaken rasa tradisional ingkang nguyah selera. Bongko roti punika gampil kapanggih wonten ing pasar tradisional utawi saged dipundamel piyambak wonten ing griya. Amargi bahan-bahane prasaja lan terjangkau. Jajanan punika ugi gambaraken kesugihan kuliner Nusantara ingkang kebak rasa senadyan ginakaken bahan ingkang prasaja. Tanpa woh tambahan, bongko roti tetep dados jajanan favorit. Amargi kepraktisane tanpa woh tambahan, bongko roti tetep dados jajanan favorit amargi kepraktisane lan rasa ingkang nyenengake. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Matur suwun sanget.